sadar ta kowe? Sadar. Aku mau matane mencelek-mencelek. Hak klebone. Edan. Ayo barang wingi tak kandhani totalitas yo. Sapa ngerti kowe viral. Lho nek kowe viral golek duit gampange ra jamak-jamak. Spiral. Apa? Viral kuwi menganu lho, heboh. Ayo kuwi tek. Kuwi kudu tok contoh mentale Mbak Pras kudu tok contoh. Ora usah isin. Kale mendelik ngoten niku. Ah iya. Aku wedi nek geblak Pak De ngeten iki. Ah nek kuwi geblak ora apa-apa wong kuwi awake ra ono balunge kok daging tok kok kuwi. Mak kentul ngono mesti. Ya, monggo dintekke ya. Matur nuwun. Tepuk tangan penonton Tugu Prastiwi. Rasa domong tepuk tangan. Iya ora apa-apa kok. Wis aku ora dikeki ide. Wis kono ke bali udah malakang supan. Cutil. Wis. Piye? Maksudnya piye? Ora ngekeki apa-apa. Ora kaya. Kok saya util kowe. Aku iki nyambut gawe kowe tak bayar kok dadak sak njaluk saiki. Kondang laris util. Sindan dememeng bae. Kok nyambut gawe kok dememeng. Ya wis ora apa-apa wah matur sembah nuwun. Dan ini luar biasa. Ya. Aku entuk informasi truk sing rawuh iki akeh tenan. Nyatane iki diinformasikan bahwa parkir malam ini mendapat 21 juta. 21 juta, 21 juta. Yo, tambahi meneh, wayangan meneh. Lho. Tambahi meneh wayangan meneh ora. Wah iya. Nang ngisor kono ya pol-pole sekitar 18 juta. Ya 15 juta nek parkir nang daerah Ngayu Jombeng iki jan sing rawuh pirang-pirang tenan ya. Kae kok bapak kok nggawa bocah bagus. Wah, Semar iki iso plintat-plintut e. Engko gak kaya anake Semar. Nek kaya anake Semar genah. Kowe karo aku kekiwa iki. Dianati Rikan elek remuk. Gak kaya bagus. Wajibe ditakokke kok. Takokke ora yo? Yo, takokke. Jane yaning nalaka katilane mambang pandhep pasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Semari koten prayitna semuriris semuriris eko balik apa iki winastan Karang Kadempel kek? Ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Wah elok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong, kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kaya sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, heeh. Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwa ning glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, gawe gareng pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Lho. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi apa kuwi? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah ndadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah. Ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu sing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki
digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek sing banter. Tok ajar pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kaya aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal wis anggeni. Miat tangan ning kalangguan akar pandan moncar. Tinan ler kakonang sureng sorot tetan badang kasoran bacaring purnameng gegono dasari mongso katiga yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati wis anggeni. Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti atruk kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa truk? Guys, jatine iki ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekuk sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora ayo tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos nawa garing Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngamarta? Ya Traya. Ya. Iki sapa? Ana-ana maman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian, Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkeng ora ngambah Bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar-gawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lair saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti ki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae.
iki sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora sandadak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun boyang ngerti padha wae. Ayo, apa? Sulabrata. Wah. Ana bocah gawe geger kayiwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah! Wah! Oh! Oh! Mubang wangaruna katinetraning angga rapuh sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindaning para Jawata dalah yen ngono kok pasang Yogyakarta tujuhe ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo Wangsulana pitakon kanthi pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboyang ngerti lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru pedaya apa kowe dadi nalindaning para dewa ora ana gunane kowe ngeratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang bamu sing titah. Wis anggeni ulun mboyang ngerti. Ora sandadak kok kan gunung tanpa guna. Ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni, guntur angin sirnakna wis anggeni. Kowe iki ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon? Kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Kembang api bila iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati.
Butuhe wis anggene ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah. Sip, sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan kon takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku Manguswami ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang didununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetaunan. Yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang. Pasang kaliman nabi tinebena ing ladune Demawaing Mamang Tuwang Pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jeneng andika Pukulun ing tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Pukulun ya Kresna Luntama, guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Ya. Werkudara Luntama. Wonten menapa Pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing Kayiwangan. Guntur geni guntur angin ora tumama, malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna. Lah dalah namung titaswantah teka ngedap-edapi Pukulun matur seminggah Kayiwangan badhe kula depani Pukulun. Ya ulun jaluk tulung ya Kresna. Nggih Pukulun. Werkudara. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak Kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira kaidake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo nggir kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa demeh kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye?
Apa ora Semarang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikir tak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean Gunung Ayu. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sangarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake wis sanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis sanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok palangi kek, minggira. Ratu Ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae muter. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga kowe. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Rekudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo, arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel, mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombyur iki. Aja kaya ngono to. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem ora usah dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku tenengane. Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdeku ki ngerti bapakku. Ning ora entuk takon niki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jele. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono. Wah, Caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora.
Karo putrane kok kaya ngono. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ning ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya ben, ranti anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti kecekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah. Dipol, aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki awi, bocah nika ditutke, Ndara. Pandhita kang minarwang sipindha gombang angajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban penemban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana kula Janaka gesang wonten ing malam padhang sampun kadidene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lari wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya. Adi. Geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-laling menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih.
wonten nem-neman ingkang namipun Wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legawi ingkang menika. Ingkang nami Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Tatok. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong milah ing Mastu Nama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah nggih, wonten dawuh Bukulun. Manik Maya wonten timbalan Bukulun. Mboyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita, kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka nggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan, angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi. Tanana liya kejaba mung Wisanggeni. Mula gage seksenana. Wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manik Maya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manik Maya. Aduh Kukulun, kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane Wisanggeni. Arane Wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe, kowe jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Ngamarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Darawarku Dara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki ndugal kewarisan.
dimenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya terus apa ora wae ora. Mbok ngono. Kowe terus gak aku terus. Bagong terus mutung terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani. Tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani. Pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng lho Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Wi Gareng. Iki Gareng. Iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya ora sudi bendara kaya nguneke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampeyan ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ing Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira ta kekuwataning wong wedok. Mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kewanton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku. Tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dersanala. Wah! Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukuk Dersanala. Bedyah dadamu, pecah ndasmu. Wah! Waduh. Wah! Mati aku. Waduh. Waduh, mati aku, Batokan. Piye Janaka? Areng apa kowe? Areng apa? Batobat anakku diajar Janaka, gedhoane anakmu sing elek. Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti saka kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Batobat. Mong kepengin napake kamulyaning bocah. Napake kamulyaning anak iki wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene Batobat apa?
Mati aku. Batu-batu iki karepe piye? Digulung-gulung kaya ngene iki. Apa ora? Aku nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batu-batu diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau lalik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Batu-batu iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya, bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulai. Inggih, mulai ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dresana apa pangeran ana dawuh apa sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa aku ora tepung aku ora ngerti tak kandhani ya Dresana kuwi wis anggeni kuwi anakmu Dresana tobat wis anggen anak Petro, non rene yo, mboten kula teng mriki mawon. Ngapa itu? Oh, lumayan. Ditenono ora gelem rene ditenono. Pripun? Sing ngakon sapa kok methuke bojoku? Kula niku mboten methoke, mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku, njukuk niku lho, teklek niku lho. Terus makdung ngonten gathuk ngonten. Ya ora sengaja ya. Ngedan malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu, Bapak? Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa dewa srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau ning kono tak delokke saka kadowan doting geni. Ora. Ngaku wae semengane iki ngono kuwi. Mbok yo saiki ngilo karo sampean dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe usrane aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Rak saiki. Terus esuk pira tak takon. Ki ngopo to iki? Enten apa? Sengit wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewasrani kok diunekke seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu wedok. Aku di ning kono dianggep seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine Kroja Raja mergo pisah karo sampeyan. Sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Mas? Ada cemburu to? Iki utike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora ben. Mangsaku nek pancen ana kalodhangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk nang taman. Ngono ku rak padha karo seneng mapan nang kono.
Sing seneng ki ya sapa mbok ora ngawur ora. Duh, wis mulai kekerasan. Ini iki ora seneng aku. Aku lak sanane ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tuthuk aku ditutuki. Ben ditutuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol diwasrani tak suwek sandang aku senggol diwasrani tak obong. Lah niki wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do tingglenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngrampungi masalah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggene kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Ya ora. Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresanala wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Kuwi aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang mboten sang werni-werni. Petro, nun. Werkudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Monggo, Den. Kunjara Yaksa Ratu Gustiku tatu arang ranjang. Wah. Arsa madangi jagat mungu-mungu sak pucaking bukir marebak bang sumiret keneng soroting surya mega lan gunung wiji sejati sampun lair. Mugi-mugi saged ngrengkuh sangganing para muda sami wangsul dhateng kewajibanipun. Anggenipun sami gadah kewajiban anjagi dhateng budaya menika. Ya Semar. Mugi-mugi sedaya manggi lestari nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sampun paripurna crita kula sedalu menika. Kula pribadi lan kanca-kanca kula nek wonten tepate nyuwun pangapura sing jeneng menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Nyuwun gunging pangaksami lan kula nyuwun pamit wangsul sak rombongan, Ndara.